Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Dinur Afifah, saged dipuntimbali Afifah. Kula lahir ing Wonosobo 10 Desember. Kula manggon ing Dusun Gumelar, Desa Kasiran, RT sekawan RW 8, Kecamatan Wonosobo, Kabupaten Wonosobo. Samenika kula lenggah wonten bangku kelas 11 ing SMK Negeri Setunggal Wonosobo. Leresipun ing jurusan TKJ, Teknik Komputer lan Jaringan. Wonten ing mriki kula badhe nepangaken diri kula. Kula gadhah kaprigelan inggih menika ngrakit kabel UTP, VMware Debian 12, damel rancangan lab nggunakake Cisco Packet Tracker lan HTML. Nanging kula uga gadhah karingkihan inggih menika gampil kepikiran, angel memahami, males lan boten percaya diri. Saking niki saged dados ancaman kangge diri kula dados males gampang kepikiran. Saking penjelasan menika kula angsal mendhet nilai becik dening diri kula inggih menika dadosaken kula tiyang ingkang boten gampil kepikiran, optimis, rajin lan belajar nggatekake ben gampang mudeng. Keterampilan mriki wonten ing diri kula inggih menika kula seneng olahraga voli lan olahraga liyane. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.